saya suwe saya apik. Akan bendino belajar kaya kuyanya. Keringan. Lindur kucangnya. Thank you.
wis aku gerok ame gerem wow kon ngalem nek gak aku tukoke pati urip nek mateni yo gelem aku seneng banget ing atase kutut manggung dadi ladang dijugeti dadi aluse ana gagahe yo saiki pungkasane kowe nyuwun karo kanca-kanca sebasiyaga mlaku rasa katresnan kintu salamanget marang anakku panganten prayoga tansah memuji merhayuning temanten sekarang aja yang mau jenenge salam anget go anget ya luwe ora ya luwe nesuwe lho awak mengko ngene kok pamer ke aku reng engko nek ora aku gejah ya luwe dadal petruk gending sing apik. Kula tak nyuwun telagon sing cepak mau. Apa nanging tak pastake adi khusus Wardoyo ben gawe kerepen uler kambang narang ngono. Ya karo-karo watuk. Mas
kolalian pelek barang sendri-sendri nanong bagai sing lanang sing supaya ora ora kula tambang nok dadal induk mae dadal induk ulah lho kerwah iki gemblontor kok banyu saya sing rusak ora. Para padha kudu manah padha Mama.
Ning untunge kok kanca-kanca iki do tanggap. Nek ora tanggap dadi sampah lho, apa ya? Ya sejarah do ngerti dilang. Tanggen tuntut-tuntut yo ngono. Ya kabeh wis dise mulo kowe belajar. Aku meneh. Wong belajar sing kena dhuwit kuwi dok gelem kok. Ibris wae ora. Wong ngerti lek-lek kon latihan kompeten nesu. Saiki tak ganti cara gagrang Banyumasan. Tak pasake panjenengane Bu Sri Lungit narang. Narang ngono. Ini alpo curucur. Lanjut. Nawake lewo curucur. Coba kowe yang kanu gagrak bayi matan nyuwun lagu apa dong mengko? Tak nyuwun lagu karo buaran kowe sing gagah ya. Sing gagah utawa sing cocok karo dedek piyadeku. Eling-eling Mas. Cocok karo lamun joget.
nek ora kaya Bagong isane ae-ae ngono. Nek kon gendeng dhewe mbel gedes. Tak golek watu sikek ra ngat. Anggo apa ngundantani bathukmu kuwi? Ket mongko meng aku terus wae ora. Ngisen-isen ge aja demek. Kowe dadi wong pinter enduk karo aku suwi-wiyah. Ning aku tersayang lho. Menapa aku yakin kuwi. Ora ora aku pirang dina goleki kok. Asline ya, Gong. Ndendara permati kae nek karo kowe jancane. Sengite kepati kapane oleh ngapusi. Wis akeh banget. Gek domongke sing seru. Men rata wong sak kulon praga. Nek Bagong ki elek. Ha utawa meneh wong sing tak apusi meneng wae. Kowe docrek. Wis kan gendeng mumpung iki ana wektu sing apik. Iki mau Petruk gagrak Banyumasan ra kesayangane anu anakku lanang sang yang baru no kuwi. Karo gagrak Banyumasan ra seneng lah. Mongko iki ra disiarke ngagem seko Rosala ngono. Ben dinggo gawe hiburan ka anakku lanang sang yang ora tak dibur bareng ra tau nuke rokok kok. Enake dhewe karo anake kok kok ngono kok ya ben ora ya ben nek perlu awake dhewe nyugo wong ora doyan udud arek kowe aku kowe ra dadi ra mergo kowe tuwa dadi tuwa tok anggae pek aku sing dereke ayo sami nyekel rek tok iki piye jare ra do dipikir wes kowe gek gendinga patete ganti songo. Apa milo Ibu Aranggono? Bu Parmi, moh. Bu Sur, Bang. Nesu wae kuwi. Ulate peteng apa jan kok ngono kuwi. Dungak-dungake bodho nganggur. Dungake wong kok bodho ae. Aku harus milih juga jengasih larang. Suara apa gemerah? Pangkur mau copat duk. Tapi gunung sing api jajalnya. Ming do disowang seweng. Engko kek men demes-emes. Demes-emes kapake. Gunung
Kok diseplak ke? Penyeplak oleh luacok. Yang raka bacot mas, milih bapak Kowe ora genti malas mecut ora. Mantap. Panas udan, udan panas. Aling-aling. Capek. Gunung. Biar suara
Bagongnya aku semelang teng blebu ka jantungku to. Oh ayo nek lara jantung aja wani-wani. Kepiye rasane? Juget kok ngono entak-entak. Oh, gampang. Randek kuna do umuk. Yang banyu masan, yang jual gedet, yang gambir sawit, yang bodet, ya Allah. Ketanggor gending aku ya udah mumet. Nolo gareng, dalem pak. Petro, Dun. Bagong. Dun. Kini-kini podor ini. Engkau. Iku urung peta aji aku reng. Nek peta aji iso njebluk. Aja, Kang. Nolo garing Petruk kowe dorene. Nggih. Nggih. Bagong. Kowe rene amengko. Ning di bandur kowe amengko. Kowe kesusu-susu ning sing nonton apa to? Yo rene yen ndoro sing nimbae mangkat. Kae sing tok dereke. Jan cicing aja anggar muni njal. Jaluk dikumpulke para kawan-kawan. Dilumpukke engko yo disejarahi. Halah, neraku lumokke. Dang, ayo padha tata-tata Swandara Janaka. Rada disuda kowe gojek. Ayo ayo. Yuk Kang yuk yuk. Thank you.
liringi poti kaman yanono patramanam brahma yanasyamat nawisat ninda esang wakke Sroyo wono kang resek langkung gawat kaliwat wingit kepati pati katak satu galak satu mandi bebasan sukuning wismo tumpang selo berjinggo tameng wastro jalmo besus lan jalmo linwi sukuning wismo teksoko berjinggo tameng wastro simo tumpang sel banteng jalmo besus celeng jalmo linwi gajah mambet gandaning kusumo ingin gentur tapani sak nalika bibar padha cakala upama ta bisa tata jalma aja wani-wani ngepok singgol marang titah Madatara manungsa kang lumaksana iki sih traeng Kusuma aja meneh kok nyinggol salirane midak layangane kena welak sing abot mula becik semingkir saka kene papan jim setan priprangan tengkrek barang acah ndak datan wenten kang kumo wani ngiri godo nengi kucapo ingi wenten madyaning wono minang soyo punika pamadyaning Pandhawa Satrio Madukara Raden Janaka Raden Arjuna ya Bambang Permati ya Wijanarko datar wenteng kami nengko kanthi ning saksono kejawi poro pono kawan kilas Marbodronaya bujo kati noyon toko kanthi putra tetigo kang den gumbaki den kunjungi pambayuna gawe panenggak kantong bolong ragil bagong ing segera ngadep bendoro yasi manah arsa nyuwun pirsa paran sedyanipun bendoro dangu boten kundur keparan Lucinta Indriya Kismar Bodronaya
mudatur marang bendora Raden Janaka kang kandhek wonten madani wana. Sisi sapi kumarang Ong Sisi sapi kumarang Ong Patupati Ulo lanang Pangitine Aku dungon Sasi sesam Pikum
dandani karben preso carane nggon kundandani taman mayor koco ngaten nggih monggo kula dereken reng trogong do toto-toto nggih Pak. Diri bablas mengko to mengko Bagong nyun ayo mangkat nggih goleki Sri Kandi wah iki monggo kula ngajeng madosi Sri Kandi kula. Jadi mang gembos, cinta ni rek kapan makan? Pandini sang Pandu putra Ong tu amin tonakri sepalih lir sekar Tanjung Ambelasa nyayah melu sedih kingking.